Sekolah nek kono butuhe lho ane kemager kasil ngono tok ora ngono. Mondok. Mondok ya. Apa? Iku kok gak ngerti jenenge aku ki ngono. Guru. Heeh ngono. Sumpah ya tulisan dia. Ya, boleh. Lebih ora lah. Umpamane lepat aku. Atau panakuan aku pe guyu bener nyempelane aku mon. Ora Mas iki gurumu lho sing tak pikir. Iki mangan bendinane piye wong iki ora lupa. Anak SPP ini lho Kang iki. Bayangno to. Lunga Kondisi wae wong. Sawayo. Bola kuwi. Dadi dhek iki ora usah njaluk muridé wis iso nyukupi awake dhewe. Ya sawahe wong boy kan ora usah jagane pemain muridé. Dhek kok mau panenane kan wis wareg lah. Wis turah lah ngono. Pemanu ya wong enek kuwi.